ditinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling dek iki budaya kapribaden ketimuran mbok yo sing eling dek wahyu manggala alhamdulillah, syukurillah ketemu kali dulur-dulur aromanis malih. Acarane yo ajek sedekah bumi, ajek pendak tahun ditimbali, ja manggone yo ning Bali desa, ning dina iki beda karo tahun-tahun biyen, Pak. Bedane ning nggon apa? Dina iki aku seneng ati. Iya, mergo aku ketemu karo Pak Deku, Pak. Pak Deku sapa? Kembaranem. Sapa? Lah iki apa? Wah, alah. Selamat sore, Pak D. Iso mirip lho, Pak. Kowe roh jenenge apa ora? Jenenge sapa? Roh apa ora? Gak. Jayus. Jayus. Mas Jayus, tapi gak Jayus Tambunan. Mas Jayus. Mas Jayus penakne nggih Mas Jayus mungkin sehat olahraga melih nggih. Dagelan metu melu joget semangate ra umum lho. Nyemangati ponakane. Ponakan. Iki kok Melu balapan semangati. mlayu barang iki. Iki anake sapa le ya Ucul. Alhamdulillah muji syukur ngersaning Gusti. Nggih. Muga-muga dulur-dulur wuwong diparingi sehat walafiat. Amin Allahumma. Amin. Genah ya. Genahe piye, Pak? Nanggape mok setahun pisan jek sing bayari petinggi. Lho nek perkara tanggapan nek dulur-dulur wuwung arumanis. Iki tanggapane luar biasa lho, Pak. Kok luar nek biasa? Dekah bumi ditanggung kali Bu Inggi. Pak Inggi. Kali Pak Inggi. Bu Anita. Ya toh kejaba kuwi wuwung kuwi nek acara sedekah bumi. Ja. Tanggapane ora baen-baen, ana toprak, ana dangdut. Dangdut. Apa biasane nanggap Adela. Adela. Somben iki Adela ya Bu ya. Nggih. Sok bulan ngarep nek ra salah. Bulan ngarep Adela, ngarepe neh Adike Sila, ngarepe neh Adimin. Iku kok teko Adimin barang ki ngopo? Lah Adela gak iso budal. Maksudnya iki ndandut terkenal saka Jawa Timur. Oh, aku malah seneng sing dangdut seram iku. Sera kok seram. Dangdut sera. Sera gak seram. Kok seram. Ya, terkenal dulur-dulur wuwung. Alhamdulillah ya. Pokoknya sukses untuk dulur-dulur wuwung. Jarene sok iki guri Jumat guri iki Jumatan nggih, Bu. Nggih, niki wau nggih Jumatan nggih. Nggih, dadi gak nanggap kok, Ya wis suwe nek Jumat guri iki terus Jumatan iki wis suwe, Pak.
Lho, lagean sesuk iki kok wis suwe. Lah kowe iki ngomong tak rungokke tenan-tenan lho. Heeh. Mas aku tok Jumat Duri iki enek apa jebule Jumatan. Ya wis suwe nek dina Jumat iki kaum muslim wong lanang mesti Jumatan. Ana sing ora Jumatan nek anu kemisan kok. Kaya kowe padake ra tau Jumatan. Lho, wong kene wis do apal. Apal perkara apa? Nek sok nganu kemisan Jumatan, nek kemisan iku napa Bu Bang Mekar? Nggih, Bang Mekar. Lho kok do nggih iki ndak do utang Bang Mekar piye? Dalan jengi ana sing melayu ndelok toprak perkara digudak Bang Mekar. Lho iya piye, Pak? Kowe wong Dek. Aku wong sesuk ana toprak ngono ndorno. Lah kowe kok rene ninggati Bang Mekar jare. Jebule ngene. Lah iya kowe iki lho ngrembug Jumatan. Kowe iki apa tau Jumatan? Loh ngenyek Jumatan aku tukaran karo Moden Ndek Awan. Lho sah. Lah Moden kok mbok jak tukaran. Lah Moden ya ngono, tak omongi Den, aku Jumatan tak kei bonus kok malah mbok amuk aku ngono. Lah kok iso diamuk iki piye? Jumatan iku pirang rakaat? 2 rakaat. Tak kei bonus 5 rakaat Moden muring-muring. Dikei bonus kok muring-muring aku ngono. Ya ampun, aku duwe bapak kok iso koclok to. Lah kene. Ya jelas aku diamuk Moden, Pak. Lah tok Lah wong kowe Jumatan 5 rakaat kok. Loh, bonus 3 gak konjang piye? Beli 2 dapat 3. Nek upama tuku barang, tuku baju, klambi umpamane. Iya. Umpama dibonusi 2 utawa 3 mesti seneng. Seneng. Ning beda nek karo salat. Lah, Salat kuwi rakaate wis ana dhewe-dhewe. Dadi aja mbok luwehi. tak bonusi kan kok. Ya justru kowe diamuk karo Moden. Tapi pengalaman di inganane Jumat sing wingi lho. Ana apa? Adiem tak wamuk. Lah perkara apa, Pak? Lho mulai nggawa sandal anyar. Lho, ya malah seneng to nggawa sandal anyar. Seneng untum kono. Sandal iku lek menukokno. Ora. Lah kok duwe sandal anyar? Jupuk kok masjid tok. Adikku njupuk sandal kok masjid. Iya tak wamuk tak ngamek nangis yo ben. Bocah kurang ajar. Bener, Pak. Seneni tuman. Bocah kok ora mikir, ora manut perintahe wong tuwa aku. Bener, Pak. Wong dikon Jumatan, aku ngongkon apa? Ngongkon jupuk sepatu kok mbok jupukno sandal aku yo ngono. Tak wamuk entek ngamek. Oh, bener nek bapak koclok iku. Gini ya. Lah aku Warah-warah anak kok ora bener. aku sandal wis duwe sepatu sing urung. Iku jenenge ya malah nemen kok iso ning warah-warah kok iso ora Nek bener. dulur kene lho ya. Anak-anake do di apa dikongkon jilbaban, ibu-ibuke jilbaban. Nek aku sak umur-umur adiem tak pengen jilbaban. Ya kowe iki bapak sing bento. Lho kowe sing kang gendeng, Lah nek aku gendeng kowe bento, ya mbokem stres. ya wis cocok. Ngetre keluargane keluarga gila. Lah kowe iki ya bapak bento. Lah kok bento? Lah wong duwe anak jilbaban kok ora entuk. Tan mongko jenenge jilbaban kuwi wajib kanggone wong Islam. Sing ngomong sapa? Lho, aku deloken ibu-ibu sakmene kae kebanyakan lak do nganggo jilbab. Ning adim tak pengen jilbaban. Lah kok iso mbok penging iki lho. Lho adim lanang nek mbok kon jilbaban. Kek ku bento piye? Oke adikku sing wedok. Sing wedoke jilbab 8 dienggo rangkep malah gedembel. Iki lho tajak. Dan Endi? Lah iku lho. Sik tanggonane Jojo. lho kowe wis duwe anak neh ta, Bos? Alhamdulillah. Kawinan setahun Dhewe duwe beda. anak, ngono ya duwe anak. Lah aku terus duwe anak endi cah? Lah iku. Iki. Kowe gak usah tutup. Iku. Modele Ya nek nyawa Allah. kembarane kok iso. Alhamdulillah Mas. Nggih. Setiap tahun awak dhewe iso melu ngalap berkah. Nggih, alhamdulillah. Tanggapan ning wuwung saiki mung sedekah bumi tok. Lah terae gak nek wong digawe ya, Bos. Masa Nggih. Januari sok ruwah iki klethek ae duwe 4 lho aku. Kletek. Heeh. Terus Februari kantil neh. Kok iso? Lah bar mbok kletek terus kantil neh. Bos esuk aja gelem nampani tanggapan ning wuwung apa tretek, Bos. Lah kene. Ana ketoprak kok main ning wuwung. Ya ora apa-apa to. Ora apa-apa Kok gak ceblok piye, Bos? Kok iso lho? Iki aromane kok gak wuwung.
Sesuk tanggapan yang tertek malah ditabraki truk ama tebu. Alah. Alah. Layak saiki kok ora tau nimbali Wahyu Manggala. Lah iya. Iki kangen ben wis melok Wis aku ben lah, mergo kangen. kangen suwi gak tau Niki petukan. Anak anu kok anak putrane panjenenganipun Bapak Wawan Nggih. saka Rembang, Bapak pengacara. Nggih. Lah nek niki anak di luar nikah kalian Sendor. Nggih. Ora ngono anakem kok akeh men to, Pak. Lho, Pak, kabeh-kabeh kok mbok akoni anak iki lho. Sorot dadi kejoko ning kamar mandi. Aja terus. Nyanyi. Aja terus no. Kok ono kata-kata sing mburi kok ning kamar mandi. Tenan bos aku Ora ngono wis ya tapi ora duwe kamar aku terus ning kula wong kamar. lanang-lanang do gemujeng kabeh. Guyu kena apa? Perkara kowe kejoko ning kamar mandi. Lho iya bos aku ora ndek kamar turuku yo ning kamar mandi mergo melarat. Lah saiki aku ndek kamar ya terus ning kamar saiki. Ngono. Iya Mas Amo, pikiran pendek bojone kemenyek mraumum. Pikiran mesti sing ngeres terus ae. Lah pitekno piye? Ayo Kak nyanyi wis sore. Nggih wis. Pakai dalu. Nggih. Niki ibu-ibu yang di depan panggung minta lagu apa? Spesial. Spesial ae iki. Napa Bu? Kalah weton tambal ban. Sigar lho kok akeh men. Sigar terus balik neh. Kalah weton. Kalah weton. Oke. Saya persembahkan lagunya ada Kalah Weton spesial untuk ibu-ibu yang request. Amin, nggih. Bocah nek kangen kok ngene. Lah wong tekno piye 1 bulan iki ora ning Rembang. Niki Agustus Pak sing nang Rembang terus. Wakeh ya, Gus. Nggih. Iya. Nggih. Tapi wayah sekolah iki libur, enggak boleh nonton kalau siang nek malam oleh. Lho lah nggih Bu, esuke ben karipan. Ya. Oke, anu Mas Sigit sini dulu. Nggih, sini duduk sini dulu. Aa dulu ya. Gayane nek diiketan bareng. Benconan bareng. Ben kaya Kaya ganteng-ganteng. Nang sekolah apa ora? Sekolah. Loh, kok terus do meneng ae? Lah ra meneng ae Ora meneng ae piye, wis sampean akoni kene. Nek menawa sampean nyemek-nyemek iku terus ketularan bojo meteng. Alhamdulillah. Ngopo awak dhewe mbiyen kepodo. Sabar-sabar ora ketang piye dinikmati ya Jong ya nek nyanyi. Rada maju didelok Pak D ndelok ngantek lenger-lenger. Sekecakaken nggih Pak D. Kakean mangan gedang telung cengkeh. Sekecakaken Pak D nggih. Ngopo awak dhewe mbiyen kepodo. Dadane dicemek Terenyuh. ora trenyo perkara ndekne rada rono sithik ana wis sedot WC lho to ngendek rono. Yen akhire ati iki sing diremuk kabeh iku ora sing paceluk jare wong tuamu wetone ora ketok. Ngono ta? Iya. Alah kalah weton oleh ngenteni kok. Mong iku tok. Eh. Lagu selanjutnya. Ana terusane wong edan. Aja panik go disawake aja panik. Ada, wis ora sah. Tenang ae tenang. Anak lanang le joget. Sange suwi gak munggah panggung. Berkah New Spesial untuk Sonago. yang request. RHS Production Jaman Jamin. Lho jaman 3 melu. Sing melu Juwadi. Sika. Wis Tangannya di atas. kadung sayang
wis kadung berjuang ati wis nyaman rasito cejodohan satuan ku telu satuanmu wolu jare wong tuamu ditong ra ketemu apa sanggane wong tuwa ra marengke kok koyo ngene nasib sing tak rasake Ayo joget. apa waktu ambil kepada Iya, yang goyang, goyang. akhirnya
Oke, kalah weton sudah kita persembahkan. Lagu sing Makasih. sedih. Pedih napa sedih? Pedih, sedih. Nuwun. Pedih. Iki ngomongnya jare lagune sedih banget dan Sekti. Oh, sekti, Sekti Pak. ora pedih. sakit sedih. Sekti. Sekti. Sekti kamu iling ya, Mbak? Sekti. Sekti. Oke. Iya. Sabu, Bu ribete iso ngene angger ngomong cah TK. Aku cara dadi guru TK ngono muridé menawa wis gak ana sing mlebu. Ngeten iki wau nangis, Bu. Pak. Wis Ya. jantenan. Makasih. Ada Ayang-ayang. permintaan sekti, ada permintaan Ayang-ayang. apa Mas? Ayang-ayang sigar. Yang mana? Anu, Mas Sigit. jajal kita perkenalkan Sigit. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Oke, yo. Lha iku mike. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Ku ayang-ayang iku sing lagune lele. Lagune sing piye Ini lho ayang-ayang? lagune sing ayang. Lah iku ku ambil bambu sebatang. Aku ruwet dan ku timbang. Salah. Aku Salah. Yang betul ayang-ayang gimana? Oh, dewa. Mimpi sedih. Oh, mimpi sedih. Ada mimpi sedih sayangku. Oke, yuk. Oke, ayang-ayang. Ayang-ayang. Ayang. Spesial untuk bosku ya request. Suara wedok ya. Maju sana Mas Sigit. Sing pinter ya. RHS Production Kantong Channel WML Lighting. Uteng rasane ati kandandang sangiting liar hanyawang aku kuwe laku katresnan ni mas wong ayu tak jaluk ojo saleh Pupus nelongso. pancene aku kuwi ake padupang. Terima kasih. Terima kasih ya. Ya wes kok sawilan. Ayo nyanyi deh sedikit ya. Sawer padu iki. Arep tumeka nganti katresnan. Yo, yo, yo. Iki ento aku liramu ra diakoni. Senajan rindu ra bisa nampa. Bakal tak jaga yen durung kapisan rengkan. Matur suwun Pak Ji. Nimas kowe sing tak sayang kaliwo aku kudu kelangan Nimas Masrika nangati tanganku siji tresno iki abadi Terima kasih deh. Saya sama-sama.
Alhamdulillah. Permintaane kelas sawerane terus gak apa-apa. permintaane bose wonten sekti Sekti. separuh terus Mbak emang ibu bisa nelongso. Mimpi sekti. Nggih pun ya. Sekti separuh. Separuh, sekti. Separuh. Engko karo ngoyak wektu Oh, nggih, nggih. manu magrib. Muga-muga randang adan. Nothing. Eric. Soso. Armayu. Ya ya. Sawangan rembulan kae sumuner nyawang aku ro kowe Sekap-sekap tuh. sayang yakin wes ora suwe sesandingan aku cecero kowe senadyan wong tuwa ora marengke ombak kabeh tak seberani pancen pandang tak tekaki aku kowe iso dadi siji gonong cukup tak jalopi skoro geni tanggung lani apa maneh menyawang bapakmu kuwi ombak gede tak seberani pancen pandang tak tekaki banteng aku kowe iso dadi siji gunung cukup tak jalopi skoro geni tanggung lani apa maneh menyawang bapakmu kuwi mesti Matur suwun. Lakone ben ditutukke Mas. Sing request Cek, bungkusin cek. nelongso make dalu Oh, nggih nggih, siap, ngapunten. siap. Monggo. Pakai dalu nggih, yuk. Nuwun sewu. Nitik agemanipun kados dening tiyang dhuwur. Lajeng tenanipun panjenengan menika sinten ingkang saged Nggih dipun tepungke kemawon. Nami kula Pangeran Sekar saking Kasultanan Demak Bintang. Kanjeng Pangeran Sekar. Nggih, Ugi putra Sultan ing Demak. menika leres. Napa leres panjenengan menika Bapak Merapen. Boten lepat nggih kula menika Kyageng Merapen. Bapak, ngantos kula menika dumugi wonten ing Merapen. Kula menika diperutus kalian Kang Mas Patunus ingkang supados mendhet pusaka ingkang panjenengan. Panjenengan menika kadangipun Kula menika kadangipun Kang Mas Patunus. kautus dening Kanjeng Pangeran Patunus ingkang supados Mundhut pusaka. mundhut pusaka. Inggih. Nuwun sewu nggih Pangeran Sekar. Nggih. Pancen nalika ing ajeng Kanjeng Pangeran Patunus menika ngasta kawontenanipun susuk kondi ingkang supados dipun babar dados pusaka. Kula inah sekawan dosa dinten. Menika sampun dungkap sekawan dosa dinten kapara langkung sedinten. Nggih, sampun dados pusaka menika. Nggih, emanipun. Imanipun menapa? Nggih kula namung ngugemi dhateng dawuh pangandikanipun Kanjeng Pangeran Patunus dhateng sinten kemawon tiyang boten dipun parengaken nyuwun pusaka menika kejawi
Kanjeng Pangeran Pati Yunus. Yen ngaten panjenengan mereka boten pitados kalian kula. Kula menika kadangipun Kang Mas Pati Yunus. Inggih kula pitados. Namung kemawon jedering kula niku tiyang sepuh ngugemi dhateng panjenenganipun Kanjeng Pangeran Nggih, Pati nggih, nggih. Yunus. Boten dados boyo pengapa Bapak. Namung kula pengin mangertosi kados pundi kawujudanipun pusaka ingkang panjenengan damel. Oh ngaten. Inggih. Kejawi lek namung kepengin ngertos kemawon mboten menapa-menapa. Angsal Bapak. Inggih. Nggih. Pun rantos sawetawis. Ora diplungke pusaka. Menika pusaka ingkang kedadosan saking susuk bonde nalika semanten pun kula babat dados pusaka. Dados menika pusaka saking nggih. nggih saking susuk punipun. Kados ngaten. Kawujudanipun benten pusaka ingkang kula gadhah. Nggih. Topi pundi? Niki kuat. Sajan rambut ulungake. Pusaka wis kula tahan. Kok kedadian kaya ngene iki kepiye? Larah-larahe. Nalika semanten Kanjeng Pangeran Pati Yunus kasta susuk bonde. Kautus dene Kanjeng Sultan Patah supados dipun babat kadosaken pusaka. Monggo nalika semanten kula inah sekawan dosa. Iya. Sak sampun jangkep sekawan dosa dinten pusaka sampun dados. Lajeng kula wonten rawuhipun Kanjeng Pangeran Sekar. Pangeran Sekar. Piyambakipun dawuh yen kula dipun utus dening Kanjeng Pangeran Pati Yunus supados mundhut pusaka. Kula boten angsal jalaran kula ngugemi dawuh pangandikanipun. Kadadak piyambakipun kepengin ngertos lajeng pusaka kula sekaken. Satemah kula dipun tamani pusaka kula wau. Merjaya Sekar. Kados ngaten. Dikuat-kuat. Nyai, Dikuat-kuat ge. man kowe kenapa wis ora kuat? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya. Mergo Inggih kula kanjeng. lan kowe Yunus kula kan Yunus. Kanggo pangeling-eling marang anak putun besok lelabuhane Ki Ageng Prapen. Kae besalen. Kanggo ngobong wesi. Kae ora bakal mati, bakal murup selawase. Kae karana geni Prapen. Lah kengono sisi watu kae. Watu kae keng kanggo lantakan. Kae karana watu bobot. Katiasane watu bobot sapa wae keng duweni gegayuhan waton kuwawa ngangkat watu bobot nganti saandeman jaran dure insyaallah bakal kaleksanan gegayuhan. Lho kanthi kuwi mesake layone wong tuamu ayo bareng-bareng kang siap.
tegese wis ora ana pepalang. Mula ing kene sing bisa ngrampungake perkara iki sliramu. Mula jenengmu bakal tak tambahi. Panjenengan tambahi. Tak Tambahi menapa? Sekar Surawiyat. Sekar Wis, Enten apa? lah kok mapan ngono papan kan? Ya. Lah niku badhe layat Dadi kaya ngono. takjiah kula niku. Ya, kok menawa durung garis pepesten. Paman Bathara Katong ninggalake jagat. Lo aku bakal mbudidaya supaya nguripake panjenengane Paman Bathara Katong. Monggo Paman. Kok kowe Sahidi kula Paman. Kok nganti nglumpuk ing papan kene Kabupaten Ponorogo. Ana wigati apa Sahid? Jalaran kula kepengin ngemutaken dhateng ndika Paman Bathara Katong. Sambet kalian perang ageng Ponorogo lan Bintara. Mbok injo cekap semanten kemawon kersanipun boten nuwuhaken pangorbanan. Lekasipun Sultan Fatah jumeneng sultan wonten ing Bintara ampun dipun wastani nilaraken tilaranipun Eyang Prabu Brawijaya menika mboten. Jalaran menapa? Sedaya kapitayan, sedaya ageman menika sae ancasipun sami. Menawi tiyang Islam utawi tiyang Muslim ingkang kangge panutan kitab suci Al-Qur'an sarta Kanjeng Nabi Muhammad. Salajengipun menawi agama Nasrani ingkang kangge panutan menika kitab Injil ingkang kangge panutan Nabi Isa. Agama Hindu ingkang kangge panutan kitab Tripitaka. Piyambakipun ingkang kangge tuladha menika Sang Trimurti. Agama Buddha semanten ugi ingkang kangge panutan menika Weda. Ingkang kangge panutan Siddhartha Gautama. Ingkang dipun sembah sami Gusti ingkang akarya jagat, ingkang nyipta jagat sak isinipun. Sahid. Sakwise aku ngrungokake dengar rumangsa isin sakjroning atiku. Jalaran pancen bener yen tak rasakake kabeh agama kuwi apik. Gumantung kari wong-wongan. Mula kanthi kuwi Sahid, merga kowe sing njaluk keng supaya aku leren cukup sakmene nggonku musuhi karo wong Demak. Bakal tak turu. Wiwit dina iki aku ngundur. Aku ora bakal musuhi wong-wong ing Kasultanan Demak Bintara. Menawi ngaten teluri dhateng Eyang Prabu Brawijaya nalika kaparasrikmanipun kersa Paman Bathara Katong ngrasuk agama Islam. Rasuk agama Islam. Njur sapa sing bakal nuntun karo aku Sahid? Kula piyambak Paman. Kaya ngono. Yen pancen kaya ngono aku manut, apa sing dikandhani? Ngaten mangderekake. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadar Rasulullah. Sampun dados tiyang Islam. Aku wis dadi wong Islam. Ning saiki aku wis ngrasuk agama Islam, wis dadi wong Islam. Mula aku bakal sumusul lan Kang Mas Brawijaya bakal cumondhok ana ing Gunung Lawu. Mula kanthi kuwi sawetara aku njaluk pamit. Menawi panjenengan mapan wonten ing Gunung Lawu gandeng pisan sampun ngrasuk agami Islam, ampun ngangge nami Bathara Katong, sak mangke ngangge nami
Sunan Kato. Sunan Kato. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Coba aku ndelok pusaka sing tok nggo mateni Paman Bathara Kato. Pusaka urung dadi wis mbok jupuk. Karo meneh kowe kuwi lho, Dus, wong tuwa kok kober-kobermu nyetani bocah nom nganti kebrongot atine mateni pamane dhewe. Kober-kobermu nyetani atine bocah nom nganti kebrongot mentala mateni pamane dhewe. Mula dijumbuhake karo lelakon pusaka iki karana brongot setan kober. Kanthi lelapan iki, kanthi lelakon iki Dus, muga-muga demak tentrem selawase. Pawiyatan paripurna.